Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih berjumpa denganku di channel YouTube Keluarga Mas Kepemal pemirsa. Iki kan mau ngechat, aku yuk ambek nyampur sik resik ndelala aku di WA koncoku. Wingi kan ceritanya aku arep rono pemirsa. Iki koncoku Jepang kono. Aku arep lahir batin rono. Ndelala wong nis lagi ngebarno medhos nang sawah dadi aku yo tak batalo. Ndelala iki mang WA aku. Ape dolan yuk alhamdulillah, cuma gak apal kok kon marani neng terminal. Iki ngenteni di WA. Mae aduh pemirsa sakno. Kan gak ngerti kapuan, ngertine kan wong rata-rata sing adu-adu iki ngertine gak Taman Cepu, nek gak terminal yo Bravo, ngertine kan kuwi. Dadi engko tak jemput. Delalah kok mumpung Mas Anton omah yo alhamdulillah ben iso silaturahmi. Kuwi koncoku ke jamanku sik prawan pemirsa. Wis tak anggap dulur, wis koncoan iki wis ana 14 tahun ngono. Wah, berarti ketok kok kayak tua men aku yo. 13 tahun pemirsa kita berteman ya sama-sama dari belum menikah sampai wis menikah. Alhamdulillah. Ya pemirsa yo sing kok tak enteni dhisik. Engko nek sono info wis saurunge ya perjalanan tekan terminal aku tak jemput pemirsa. Oke. Jenenge aduh ya pemirsa. Aku ki malah seneng ya dulurku apa kanca nek pas aku omah dolan iki aku melok seneng, mak elah ya melok seneng. Nek ana kanca berkondi nek mampir yo benda mampir nduk ben roh aku saiki omah nang kene, make apa ibuku barang. Wis nek kita lanjut ya pemirsa. Amit ya. Halo Besti, kangen ya Allah. Ayo. Cara mono piye yo? Garenge paring ndara yo. Lah yo. Iya. Kadang-kadang kan enak wis aku dhewe ibuku tapi Suntek ngono nek dipondhongi do cocok kabeh. iya. Nonton marah yo. Iya yo. Neneke kok jenenge Mbak Iis, iki omahe miring Jepon pemirsa. Iki koncoku ke zaman di apa nih, Mbak? Kene 2011. wis berapa tahun? 14 tahun ono. 14 tahun. Iki mau ceritane dadaan yo, Mbak yo. Ya pokoknya aku gak niatan Duwe adolan. aku ndelok yo kosong gak duwe apa jenenge? Gak duwe kegiatan apa-apa. Ndarene, Mbak, aku ngono tak kan urung pernah rene dadi tak jemput nang terminal iki mau Aku nek pemirsa. bingung. Iya. Lah urung pernah rene ape dolan niku kan aku pas buah yo, Mbak yo. Iya. November kok ya? Iya, pas Kurang buah. bulan nek 5. Aku wis kadung buah dijak Tante Deni. Yo sok lah ngono ki ndelalah pas gak ewa apa-apa terus tak kon dolan rene pemirsa. Seneng seger ya, Mbak ya. Adem sejuk. Sejuk lho, seger mbok. Gimana? Ya Mbak ndang lanjut sik. Makasih ya Mas, makasih ya Mbak ya. Aduh, makasih wis dolan. Niki yo suwi yo Mbak yo. Aku yo pe dolan nang nggono iki yo adun mbek bojoku pewani aku. Nggo cah cilik. Montor bojoku modele yang ngene tapi abang ireng Mbak, abang seret ireng. Ya kaya iki. Yo, Pertama. 2013 iki, Mas. Iki bojoku 14 sing kae. Wis hati-hati Mbak ya. Ki kok nang Jepang sik ya. Iya Jepang saya lah Iya. pas bisa ning kono iki. Iya, hati-hati lho. Iya. Pan ya. Wis mulai pemirsa. Yo sedengan klambi-klambiku nganu. Kuwi kan ceritane Mbak Iis ape mulan nggone maratuwane kan dhek sing dikumpuli maratuwane. Wong tuane suamine, kan suamine iki yo sing dikumpuli lah
Adike wis omah dhewe, adike Mas Budi kuwi pemirsa. Ini ngedos ceritane. Dadine ape balik nang daerah ngono lho. Jepang Rejo pemirsa. Sing terkenal kopi santen sing Blora. Terkenal kan kopi santen. Kuwi mang ape mertuane dolan omahku, gaweane wis bar kabeh ngedos, jadi ape dolan rene. Terus tak anggap dulur pemirsa, koncoku sing isih eling aku. Maksudnya guyon ya. Maksudnya sing ibaratnya komunikasi apik dengan aku, maksudku gimana berbicara memang guyon. Sing isih eling aku alhamdulillah. Ya isih komunikasi, kadang kan ana sing wis gak duwe nomere iki alhamdulillah angger nomere ganti ki eling aku pemirsa. Tak jak seduluran yo kenal yo wis 14 tahun ya pemirsa. Wih pemirsa iku mbek suamine dolan. Wah rambutku kena angin. Iki terus delalah wis apa jenenge? Lambene yo wis. Kembali ke pengaturan awal sebagai emak-emak rumah tangga pemirsa. Pas goreng iki padahal iku wandel. Kuwi yo alhamdulillah. Biasanya kan nek duwe nomor ngene lho pemirsa. Koncoku yo apik kabeh alhamdulillah. Delala kan yo jenenge wis rumah tangga kadang nikah untuk wong luar kota, ngono kan kadang nomor ilang, sosial media juga ilang. Nah, alhamdulillah iki Mbak Iis iki nelusuri nomorku nek nomere ganti iku pemirsa. Nek gak mau disimpen nang email. Wah, nek disimpen nang email terus angger nomere ganti aku dihubungi. Dadi nek saiki pemirsa. Sing pernah tak konten nikah kuwi kan kuwi. Ya aku yo kadang kala kepethuk kanca kuliahane, cuma jenenge punya kesibukan masing-masing, punya apa jenenge kegiatan masing-masing. Jadi kan tidak bisa selalu silaturahmi. Wingi juga aku ketemu koncoku sing kerja ning Jakarta tau sak mes. Bisa cuma yo saking ngetepesi lali tak ora mlebu konten. Wonge yo sing lanang penggune Pak Diku. Dia juga nonton kontenku juga. Wingi asine sepupuku sing nang Tuban ya ape mapel ndelok aku perjalanan tekan Mbak Rom omonge malah marah, malah ndelok nang bandara Ngloran, jalan-jalan liwat bandara Ngloran. Lah terus status mlongo iki itu malah saudaraku dhewe sepupuku pemirsa. Ceritane ngono. Oh, montore Mas Huri. Tak kira montore Pak. Tak kira penjupuk lumbu. Biasanya kan didol Pak nang pasar merah. Marai lagi berblok kebut apa jenenge lebaran. Bakule paling urung nyetok akeh paling bisa. Kan aku yo duweku oblok-oblok kan aku gak enak sing ringkes apa tak tukon. Aduh soalnya perjalanannya pemirsa sakno. Mau balik uangnya apa balik nang Jepang Rejo pemirsa. Kan dekne nenggone wong tuane Jepang. Balik ya tasnya kan ora diguru kan ngene ngentenine nang kuwi lho nang arep SPBU terminal. Cepu kan gak ngerti daerah tak parani biasa pengen dolan ini kan mesti kecelek pas aku buah pas aku gak nomah pas aku ning Jepang ngono lah rek pas aku ning Jepang dhek nang Jepang Rejo kan aduh setiap aku ki malah seneng pemirsa iso dodolan terus silaturahmi moyo gantian
Marikan ki usum dos. Mas Santo sampe ngene aku fresh win omah Bu, cara menawa sing jak ngedus yo gelem jare. Lah nganu wis ora ana wong ngedus wis dunggawe pinian. Mirsa ngene iki. Itu mah rambutku. Dunggawe pinian pemirsa. Pinian ku omongane yo micer bibit wineh calon padi sing bakal ditanam. Ya mbak iki sampe bojone ngewangi saudarane. Iku ngasih ngewangi wong tuwane. Ngono panas piye pisan dari pemirsa panas apa ora? Iki panase ora umum. Lambiku sing kuwandel garing-garing pemirsa. Wingi wis tak cuci sweater Mas Anto waktu maju mundure balik kan wis ya wis ana jaket sih. Jakete siji, sweatere siji. Iki wis tak cuci nih kabeh wis garing alhamdulillah. Karek ngono iki tak tambah durasi kok durasine kurang pemirsa. Ya mau kan ngene tak cerita. Kandhani Mbak, sampean mulai rodok-rodok sore ora apa-apa. Aku gak enak Kak. Dolan rene kok sampai sore. Lah panase mbah Mbak perjalanan ado lho. Ado lho pemirsa. 35 kilo ono. Omahe karo omahku ki ndeke saurunge dalan omahku tapi mlebu sak wadoh nang jero. Dalane menjero. Ya wis apik. Di pedesaan kok ngene iki cuma dari jalan raya utama iki sik mlebu wadoh. Iki mbiyen dodol alat tulis, aku mbiyen konter HP, kuwi kenale iku. Aku sering tuku cepet, tuku iket rambut, dekne tuku pulsa. Ya kabare halo Mas Nano, pernah bosku konter ki pernah DM aku nang Instagram ya bosku sing Mbak Anis. Halo Mbak Anis, alhamdulillah saiki bisnis mebel lancar. Daerah Ngawen Jepon ini do bisnisnya mebel bisa. Saurunge tong. Iki rada ular njogo. Kan cuma ceritane di adadaan Kak aku sibuk gak kowe metu gak aku gak metu ndi Mbak aku ngono. Sik omah, terus aku lek dolan gak dolan mumpung bojoku ora balik aku ya ngono ben iso jagungan nang ngono ki Mang. Aku seneng pemesane koncoku apa dulurku sing omahe luar Cepu dolan rene wis saurunge ya wis dikandhani wis di welingi mae nek ana sing kanca dolan apa bar kondi mampir gak apa-apa Nduk mae welingi ngono ben tambah silaturahmi tambah apik alhamdulillah. Iya aku nek gak di ya ibarate ya dikandhani mae saya. Mas Santo rokok. Makasih nonton kontenku ya gimana kontennya didolani teman lama sing suwe gak tau ketemu pemirsa. Alhamdulillah wonge arep balik nggone mertuane mampir ini ceritane. Tapi tasnya ditinggal sik ngono. Maksudnya ki ya lahir batin ngono pemirsa. Ya terima kasih nonton kontenku. Ya mohon maaf raine blangsaan ini. Pokoknya ojo lali like, comment, subscribe keluarga Mas Goplem. Ini ana tutur kataku yang tidak berkenan yo. Mohon maaf yo sing tidak sengaja ya pemirsa. Yo terima kasih buat saran-sarane sing kuwi. Matur nuwun. Wis dilaksanakno Mas Santo wis tuku bahane wonge nggo nutup. Nek triplek iki yo gak fleksibel dadi digolekno. Kuwi bahan kok karet lho pemirsa. Mbah kok Surabaya wonge mampir tuku mbah kondi gak ngerti. Terima kasih. Pokoknya ojo lali, tetap semangat untuk hari ini. Semoga diberi keberkahan selalu. Oke, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.